Pitung sasi suwene konoku ngenteni sapa bocah sing ayu omahe nang pinggir gili tak turuti alatat cukup aja kalau bocahku omahku gedung madlang susun dalu motor mabur mobil jaluk sekarepek kok sekarep mulai tak turuti ala tak cukup asal aja gawe kalau hatiku pitung sasi lama sing ngenteni bocah sing ayu omahe nang pinggir gili alatan tresnane alatan turuti asal ojo gawe oh my god magrang susun hitung sasi cerita tengah iya nyong ada perlu mendoan cokan mata nih dan langsung ya pintu sasi suwene konoku ngenteni maglong sekali pinggir gilian tak turuti ala tak cukupi asal ojo gawe gelo atiku omahku gedung maglong susun pitu motor pitu arep milih sakarepmu ala tak turuti ala tak sanggupi asal ojo gawe gelo atiku
Kemagrong payone asing Banyune aseng Sinden pemain tapi sayang kami oren jadi sapa kok Upi tak sanggupi alata turuti alata turuti Sukape keone hatiku Hei Ayo Sosok tahu motor pintu alata turuti Pitung sasi lama sing gonko ngeteni Kocah sing ayu umahe nawetan dili tak tresnani alata canggupi besok gawe bombonge iya nyong kelem apa kowe iya ora